Nggih, pangapunten co. Mas Bro Nasri jenengan manggi kula sakniki. Mas Bro Nasri munjuran ning bila isih ning kene. Nggih. Nuwun sewu. Ora ditakon nyedhuki aku lho, nyapa lho. Ora urusanmu, wis to, tenang ae. Tuwun ae. Mas Bro Nasri munjungan lek wonten mriki tasikan sakniki jenengan manggi kula. Oh wis mulih. Oke. Lek wis mulih nggih, Bon. Nggih, sembah nuwun, Cok. Lek wis mulih nggih. Nggih, pangapunten. Pangapunten, Cok. Mas, ati kesiksa. Kowe tega nglarani batinku omah wis ra ana tentreme hatiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak kondeli tak tresnani ora ngira yen kowe ngapusi nangis hatiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku kok gawe lara nangis hatiku nangis kesiksa ninggal aku ngebotne lanangan liya banget aku ora lilo yen sliramu disenggol wong liya nadyan uripmu wis mulya mbok yo eling hatiku kesiksa larani atiku urip tansah kaya ngene omah wis ra ana benere hatiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak gondeli tak tresnani ora ngira yen kowe ngapusi nangis hatiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku kok gawe lara nangis hatiku nangis kesiksa ninggal aku ngebotne karo wong liya
banget aku ora lilo yen sliramu disilih wong liya nadyan uripmu wis mulya mbok yo eling nglumpati jendela monggo nggih gendhengipun pangapunten pun tigang ubeng Serada anget lah piye? monggo enggal Nggih. jumeneng Lah saiki Bonas resik krungu. Engko tak enteni munjungan. Nggih, nggih. apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani batinku urip tansah kaya ngene Kirimno Mas. omah-omah wis ra ana tentreme udan tangi sasat saben dina Yo kok tak critani. nangis hatiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku mbok gawe lara nangis hatiku nangis keseksa ninggal aku ngebotne lanangan liya banget aku ora lilo yen sliramu disilih wong liya nadyan uripmu wis mulya mbok yo eling hatiku kesiksa nggih pangapunten Cok monggo Mas Landa tembahipun kantos panjenengan asik-asik buruan bergoyang bro sepindah malih kang sampun pikantuk sampur kasuwun enggal jumeneng esok kae kowe ning sandingku ngawur gondo arum rembulan kari sak cuwil wis mangklung mangulon mapak tekan ning rino angin esok sumilir nyangkuyung nyawiji ning ati sing ngumbar panginto-into gayo angen-angen kinubeling panjoko tak gandeng tanganmu esok kae mapak dino-dino mrambat saising sewengi bebarengan lumban ning tlaga ning tresna esok kae sumandal ning ati kaya ngobong rasa
nalika besaya adoh ninggal aku ijen ing terminal Trenggalek bruwon bergoyang tak gandeng tanganmu esok kae mapak dina-dina prambet saising sewengi bebarengan lumban ning traganing tresno esok kae sumandal ning ati kaya ngobong rasa nalika besaya adoh ninggal aku ijen ing terminal Trenggalek monggo Pak Pak Hartono selingkuh cok. Wiwit biyen Mas aku wis nate matur lara-larane wanita yen diwayu ning yo kene tega-tegane mring bojo Kang Mas nembung arep niat rabi loro ngene lho jang muregana karepku timbang selingkuh rak pilih becik wayu apa kowe milih seneng tak apusi aku jajan nanging kowe ora ngerti pancenenge darbe ati kencana apa ana Mas apa ana tuladeni coba wanita ngendi kene jeng kene lunggu tak kandhani ya sembodra garwa Raden Dananjaya katon ayu kumpul para marune ora nestra nanging malah nyokro ati bebarengan labor ing tresna suci monggo Mbah Guseng Monggo lesung jumengluk. Lasung jumengglung sro imbal-imbalan lasung jumengglung maneter manungklung suarane ngebaki sajroning padesan tok tok tek tok tok dung tok tok tek tok dung Sajake katot
Kang Mas Ri. enten apa niku dene sampun bangun di kakak ngaten sakniki njur pinten apa pancen sampun bosen ngongko prasetyamu natan keker walik watu boten badhe lintu nanging kok ngene kadung burine apa ya aku jodone bebasan saumpama kaya ngenteni kumandange sela langking dadine rantang-ranting kaya dijerjing wekasan montang manting ana kang wis kalekan ngumbar katresnan ra mikir bebraya. Mas Yani tolong ritmene sampean tambah sak oktav. Wes kasep. Nggih. Terlalu glemer sampean iki. Kayak-kayik. Oh ya kayik. Mantap ujungane harus Jawa nyel. Aja ngandep kendang kaya nari sampai intek. Riwayat omah suwung buka cerita wong yen lagi gandrung ana panggonan kang nista aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci kono rasa wis nunggal sawiji wis mokang kebak prasasti awirang isin padha dilakoni omah suwung tanpa timar yen tresnaku ora bakal udah omah suwung tanpa awan yen tresnaku ora bakal ilang pean geget latiku kok pasrahke jiwa lan aragamu manuk sriti padha ngawang omah suwung sing dadi kenangan Surya laras sembah nuwun Matur suwun. Nggih, ngaturaken matur gunging panjenengan katur kunjuk dhumateng panjenengan Bapak Tukiyat nggih. Ingkang pidalem wonten ing tlatah Werunjaha Pule Kabupaten Trenggalek. Wondene kemawon ugi anggenipun boyong langen beksa Titi Surya kaping malam kalih ngantos kalih siang Juni. Niki posisi pun A13 ingkang kalih Juni. Sepindah saking panjenenganipun Kang Mas Salim Belang salam wates. Kaping kali Kang Mas Sujianto kali panjenenganipun Bapak Tukiyat. Saking panjenenganipun Bapak Sarji Jiteng bidal wonten ing tlatah Bendo Krajan Pule. Tanggalipun inggih menika malam 11
malam 11 ngantos 11 siang Juni warsa kalanggahan punika. Nyuwun pangapunten pepundhen kawula ingkang pinarak lenggah Pak Bapak Parjan dalembipun wonten salam wates panjenenganipun abadi kagungan kersa tanggalipun 11 Juni Pak Bapak Parjan Pak Bapak Parjan Bapak Parjan juragane etek tanggalipun 11 Juni warsa kalenggahan punika.